Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare lare-lare? Sehat sedanten? Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, kepanggih malih kalih buruta dinten menika kita badhe sinau basa Jawa. Nggih, wulangan sekawan babagan keluargaku, patemon setunggal. Nanging saderenge kita milai, kita wiwiti kanthi maos donga sesarengan. Sikap tetungga. Tunggu diwiwiti. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Fattahu ya Alim, ya Razzaqu ya Karim, ya Hafidhu ya Rahim. Rabbi iftah qulubana futuhal arifin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bihikmatika wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi habli hukmahu wa alhiqni bis solihin waghfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi kanthi maos donga saderenge sinau dinten menika diparingi kelancaran, diparingi ilmu kang berkah lan manfaat kagem kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Nggih, lare-lare sakniki kita wiwiti sinau basa Jawa. Nggih, dibikak buku kaca swidak gangsal. Sampun siap? Nggih, digatekke, dimirengke penjelasan saking Buruta. Nggih. Wulangan sekawan keluargaku. Dina sepisanan mlebu sekolah, Bawa durung kenal karo kanca-kancane. Bawa seneng banget. Banjur kenalan karo kanca-kancane, uga karo Bu Guru. Coba dieling-eling, apa kowe uga wis tau kenalan karo kanca anyarmu? Kepriye carane? Nah, dalam bacaan tadi diceritakan bahwa hari pertama masuk sekolah, Bawa belum kenal sama teman-temannya ya, karena masih teman baru. Bawa senang sekali karena bertemu dengan teman-teman baru. Lalu Bawa berkenalan dengan teman-temannya dan juga sama Bu Guru. Coba diingat-ingat, apa kalian juga pernah berkenalan dengan teman baru kalian? Bagaimana caranya? Ya, mau tahu cara berkenalan dengan teman baru yang lain? Ya, tentu dalam berkenalan kita harus mempunyai sikap yang baik ya, sikap yang sopan. Bagaimana caranya? Yuk sekarang didengarkan dan diperhatikan penjelasan Buruta. Nggih. Patemon setunggal kaca swidak pitu. Halaman 67. Ayo nggatekake, ayo perhatikan. A. Wacanan sing cetha lan gamblang, bacalah dengan jelas. Sugeng enjing, selamat pagi. Nama kula Bawa. Nama saya Bawa. Kula kelas setunggal. Saya kelas 1. Kula sekolah wonten SDN Rejo. Saya sekolah di SDN Rejo. Griya kula wonten Dalan Panularan. Rumah saya di Jalan Panularan. Bapak kula asmanipun Pak Irawan. Bapak saya namanya Pak Irawan. Ibu kula asmanipun Bu Lastri. Ibu saya namanya Bu Lastri. Kula gadah Mbak Yu namanipun Pramesti. Saya punya mbak namanya Pramesti. Nah, itu tadi ya anak-anak ya, Bawa memperkenalkan
anggota keluarganya. Ya, jadi ayahnya Bowo itu bernama Pak Irawan. Kemudian ibunya bernama Bu Lastri dan Bowo punya mbak namanya Pramesti. Ya, apakah kalian juga punya saudara di rumah? Tentu saja punya ya. Sakniki B. Wacanan sing cetha lan gamblang. Sekarang bacalah dengan jelas. Pacelaton iki wacanan banjur tindakno ing ngarep kelas. Nah, percakapan ini bacalah lalu lakukan di depan kelas. Nalika ing taman sekolah, ketika di taman sekolah Bowo weruh kancane sing padha sekolah ning SDN Rejo. Bowo melihat temannya yang berada di sekolah SDN Rejo. Banjur ngajak kenalan, lalu mengajak kenalan. Ya, ini Bowo mengajak berkenalan teman barunya. Siapa ya nama teman barunya? Yuk disimak. Sugeng enjing. Sugeng enjing, apa aku oleh kenalan karo kowe? Oleh wae. Jenengmu sapa? Terus dibikak bukune kaca 68. Dibalik bukunya halaman 68 dibaliknya ya. Lanjutan percakapan yang tadi. Kenalke, jenengku Bowo. Karo tangane salaman. Lah jenengmu sapa? Takon Bowo. Niken jawab, jenengku Niken. Bowo takon meneh, omahmu ngendi Ken? Rumahmu di mana Niken? Nah Niken jawab, omahku ing dalan Mataram. Lah omahmu nang ndi Bowo? Omahku ing dalan Panularan Ken. Omahe awake dhewe cedhak. Sesuk yen mangkat sekolah bareng piye? Ya sesuk dakantene neng cedhak prapatan kae ya, mengko mlaku bareng. Nah, ajak Bowo. Terus Niken jawab mangsuli, iya. Banjur keprungu bel mlebu. Bocah-bocah padha mlebu kelas. Nah, lalu suara bel berbunyi tanda masuk kelas. Akhirnya anak-anak pada masuk kelas. Ya, itu tadi ya percakapan antara Niken dan Bowo. Ya, tentunya percakapan perkenalan. Saiki C wangsulano pitakon iki. Sekarang jawablah pertanyaan ini. Nomor 1. Bowo iku kelas piro? Bowo itu kelas berapa? Wangsulan? Pripun wangsulane? Inggih leres. Bowo iku kelas 1 SD. Nomor kalih. Bowo sekolah ana ing ngendi? Wangsulan. Bowo sekolah ing SD Negeri Rejo utawa SDN Rejo. Nomor 3. Bowo omahe ana ngendi? Wangsulan. Bowo omahe ana ing dalan Panularan. Kaca 69 halaman 69 nomor sekawan. Sopo asmane bapak lan ibune Bowo? Sinten wau asmane bapak lan ibune Bowo? Inggih leres. Bapak Bowo asmane Pak Irawan. Ibuke asmane Bu Lastri. Niki nomor gangsal. Pramesti iku sapa? Pramesti itu siapa? Wangsulan pripun? Inggih leres. Pramesti iku Mbak Yune Bowo. Nomor 6. Bowo kenalan karo sapa? Bowo kenalan dengan siapa? Wangsulan.
Bawa kenalan karo sinten? Inggih leres, bawa kenalan karo Niken. Nomor 7. Kancane bawa omahe ngendi? Nang ngendi mau kancane omahe bawa? Inggih leres. Omahe kancane bawa ing dalan Mataram. Nggih. Nomor 8. Bawa karo Niken yen mangkat sekolah kepriye? Bawa dan Niken kalau mangkat sekolah bagaimana? Bagaimana tadi ya? Ya, wangsulan. Bawa karo Niken yen mangkat sekolah mlaku bareng. Nomor 9. Bawa karo Niken kangsenan ngendi? Bawa dengan Niken janjian di mana? Ketemuan di mana? Teng pundi? Inggih leres. Bawa lan Niken kangsenan ing prapatan. Nomor 11. Nomor 10. Menawa wis krungu bel, bocah-bocah banjur. Nah, setelah mendengar bel, anak-anak lalu bagaimana? Inggih leres. Wangsulan, menawa wis krungu bel, bocah-bocah padha mlebu kelas. D. Pilih carane tetepungan sing bener. Pilihlah cara perkenalan yang benar. Wenehono tandha centang menawa bener lan tandha ping menawa salah. Nah, saiki gambar pertama, kuwi ana bocah cilik lanang lan wedok kenalan bawa lan Niken mau ya. Nah, kepiye tetepungan sing bener? Sing pertama kuwi eneng bocah salaman ya. Nah, nek tetepungan kuwi dhewe pertamane ucapke salam lan ngulurke tangan utawa salaman nggih. Nah, terus nama gambar sebelah. Nah, niki bawa kepanggih kalih Pak Guru wonten sekolah. Nah, pripun menawi kepanggih kalian Pak Guru? Nggih, ngucapne salam, assalamualaikum. Banjur salaman. Astane Pak Guru utawa Bu Guru kuwi dicium. Nggih. Kados niku menawi tetepungan kali Pak Guru utawi Bu Guru. Nggih. Nah, terus gambar sebelah malih niku wonten lare badhe kenalan tapi kok ngerebut mobil-mobilan nggih. Sae mboten nggih niku? Mboten sae nggih niku wonten lare nangis. Nah, niku cara mboten bener utawa carane salah, mboten pareng ditiru nggih, ngoten niku nggih. Lajengipun kaca petung dasa, selanjutnya halaman 70. Yuk dibuka halaman 70 dibalik bukunya. Ya, ayo rembugen. Ayo rembugen kuwi artine ayo diskusikan ya. A. Coba rembugen karo kancamu carane tetepungan sing bener. Nah, kepiye carane tetepungan sing bener? Bagaimana cara perkenalan yang bener? Nah, jadi kita kalau berkenalan itu ada tata caranya atau tata kramanya ya anak-anak ya. Tidak tidak boleh marah-marah, tidak boleh membuat teman menangis atau bersedih. Nah, kalian masih ingat penjelasan tadi di percakapan-percakapan tadi? Tentu saja masih ingat. Ya, sekarang coba yuk kita diskusikan bersama-sama. Diskusi dirembuk bareng-bareng. Carane tepungan sing bener. Pertama, ngaturake salam, ya mengucapkan salam. Assalamualaikum. Ngoten, nggih. Nah, banjur bareng ngaturake salam pripun? Nggih, nepungake nami. Nggih, memperkenalkan nama.
Sebutkan nama kalian. Jenengku misale umpamane jenengku Tio. Nah, ya sebutkan nama. Terus bar kuwi bar nyebutke jeneng, nyebutke apa meneh? Nggih, nyebutke alamat utawa alamat omah. Omahku ing Yogyakarta umpama. Ya. Terus nah pas kenalan ngucapke nyebutke jeneng, nyebutke alamat kuwi nganggo basa sing sopan. Nggih, mboten pareng graukan, mboten pareng kalih marah-marah. Lan terus nah kalih sumeh, nggih sumeh niku senyum. Ngoten nggih, lare-lare. Nah, dados sinau dinten menika kuwi babagan tetepungan. Dieling-eling nggih carane tetepungan sing bener. Nggih, yakniku pertama ngaturake salam, kalih nepungake jeneng, 3 nepungake alamat omah, lan nganggo basa sing sopan lan alus. Nggih, ampun kesupen sumeh utawa senyum. Nggih, ngoten niku. Nah, cekap semanten sinau basa Jawa dinten menika. Wonten kelepatan utawi kekurangan burudah nyuwun ngapunten. Monggo kita pungkasi sinau dinten menika kanthi maos donga penutup belajar. Sikap astone diangkat. Nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi 'ibadika sholihin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin ya rabbal alamin. Nah, cekap semonten saking Burudah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.